Terus, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, di sore hari ini suasana di pedesaan saya lagi turun hujan loh. Ya alhamdulillah ini kita akan kenduren atau hajatan di tetangga saya. Meskipun hujan kita harus nekat loh ini loh. Karena hujannya nggak terlalu deras ya, tapi kritik-kritik terus di pedesaan Wonosalam hari-hari ini hujannya itu tidak haus kayak kemarin tidak loh, tapi kritik-kritik saja ya. Jadi kami ucapkan selamat berjumpa kembali dengan saya. Semoga kabar pendengar semua di hari ini kabarnya bagus, sehat, dilancarkan segala urusan pandangan semua. Alhamdulillah kita bisa bertemu lagi loh, meskipun kontennya sederhana karena kami adalah konten kreator dari pedesaan terpencil di wilayah Jombang Selatan loh, jadi pojokan Kediri ya, perbatasan dengan Kediri, yaitu simak terus. Di hari ini kita akan vlog kenduren adat tradisi Jawa yang berada di Desa Wonosalam yang masih lestari sampai saat ini loh. Itu jangan kemana-mana, simak terus bersama saya di Sukro Channel. Sukro Net Channel. Oke teman-teman, suasananya seperti ini di depan rumah saya. Hujan. Kalau di suasana pegunungan seperti ini lor, nggak seperti di perkotaan ya, mungkin terang untuk pencahayaannya. Kalau di pedesaan ya seperti ini lor. Kalau hujan ini wes enaknya itu lor, tidur tidur wes kemulan tuh, wes kondisi yang paling cocok buat apa sebenarnya, buat warga yang berada di pedesaan seperti ini. Tuh. Oke, kita lanjut. Kita budal kenduren. Payung gelangsing. Wong nduk paul mana gulaman? Celuk naro nduk bale yo. Siapa yang selamatan? Peri. Budal lah. Suasana di pedesaan Wonosalam Kabupaten Jombang. Wis bengi udan pisan. Yuh. Ya aduh. Cocok mbak deh. Sore-sore bengi udan lane wis ya. Mari ini mancal kemul. Masuk. Siapa itu? Apa? Oh. Ya catur warga iku laksanakno. Iki cara tenagane wong kan. Gerang-gerang ulang. Ketemu ulanan. Noto ngajeng niku nama setengah. Wah, cukup. Patene kok suaranya. Golong dibuka lho. Tapi lurah sudah 3 minggu lebih ketoke.
pedang ya ta. Iki gak tumbeng. Tutul. Tutul. Gebrak. Harus ngaji kesenduk lho bukan. Jenang iku enek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih amit mawon resmi sampun pokok tolong gawe derek kula ingkang sami katuran wonten salebetipun udat yang sekalian derek kula sepuh. Mewah ingkang anem kula suwun pangestune wilujeng. Kula namung sakderminge kalaken ingkang gadah kajat niat niki udat yang sekalian. Kajat lan niatipun udat yang sekalian ngedalaken asan sawet niwerni merjemukipun dados setunggal. Kaping sepindhah hormat dhateng ibu bumi bapak wasa bumi gemelar kaping sepindhah. Ingkang paring sandang lan kedha dhateng udat yang sekalian dalah ingkang paring rejeki kagem kurampen wilujengan milan sedayapun uji saged mbantu wilujeng anggenipun wilujeng ngentun sumi anggenipun mantuk dhateng jaman pelanggan nglaresi pengiling-ilingipun milan sedayapun wilujeng saged wilujeng samangga tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki. Dan dalaken asan arupi bubur petak lan berita hormat dateng sanak danyang cikal bakal kang bakal dusun buduk gunung rejo danyang kang mengket kawan gangsal pancer milan sedaya dipun lujengi saged mbantu lujengan nggih lujengi sumi serinten sedalu terus laminipun sang manggih tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula kang sami katuran wonten mriki sedaya. Bujang dalaken asan arupi pisang ae sedaya cal hormat dateng Dai Pertimah Mbok Dai Katijah Mbok Dai Rati ingkang raka Bagendo Ngali ingkang sami rencang damel petedan kangge rampen wujudan lan balipun ujengi saged wilujeng anggene ngintun sumi serinten dan terus laminipun sang manggih tunggal punapa-punapa jenengan sesaya derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Bujang dalaken asan arupi seko kula cal hormat dateng Bagendo lias Bagendo ile Kanjeng Sunan Kalijaga. Bagendo lias ingkang rumesa darat ingkang dipun mbah dalah ingkang dipun mbah udat yang sakeluarga dalah ingkang kangge nitipaken jasatipun sumi milan dipun lujengi saged wilujeng sang manggih tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang jagi balih omahipun da wilujeng sak megote griya wilujeng sak nyawine griya wilujeng sak obah musik sedaya menawi dipun lujengi saged wilujeng sang manggalah tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Bujang dalaken asan arupi sekul bota hormat dateng kaki bumi nini bumi kang dipun damel nitipaken jasatipun sumi milan dipun lujengi saged wilujeng manding sampurna milan dipun wujengen wilujeng sampun manggalah tunggal punapa-punapa jenengan sesere derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Bujang dalaken asan arupi ketanto hormat dhateng ibu bumi bapak kuwasa bapak Adam ibu Hawa milan dipun wujengi saged mbantu wilujeng anggenipun wilujengi sumi sampun manggalah tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Bujang dalaken asan arupi sekul suci ulan sari hormat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad temedhake Kanjeng Nabi Rasul segarwa seputra sekabat sekawan sedaya. Abu Bakar Umar Utsman Ali dipun wujengi saged wujud sang manggalah tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Asung hormat dhateng dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 Windu kamu putih gandosa belasan sak naga sangaranipun sedaya. Kepri dipun rantos selak dipun panggeni kaleres dawa wonten ing dinten Selasa Pahing ingkang kangge lantaran. Bujang dalaken asan arupi apun sejati kajat lan niatipun damel ngentun sumi anggenipun mantuk dhateng jaman kelanggang wersi pengiling-ilingipun. Milane dipun kintung saged padhang dalane jempara kubure lepas parane diaku Mas Rasule sing wonten alam donya nggih semonten guru udat yang sekeluarga mugi Gusti Allah maring winangsulan Gampilo pados sandangan Pak sedos serinten damel sampun manggalah tunggal punapa-punapa jenengan sesene derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya.
Gusti ngedalaken asana jeneng sengkala nulak sekathah para sengkala ingkang sampun dumawa sengkala ingkang dereng dumawa sengkala ingkang sampun dumawa dados kawilujengan ugi tiyang keluarga ingkang dereng dumawa ditulak maring Allah kapindho Rasulullah ngiras pantes anggenipun mengko bali griya wilujeng salebote griya wilujeng sak jawine griya wilujeng sak panem tuwis griya wilujeng sak raja kaya gadahane sedaya sakapanggen kula ngekralaken mbok menawi pakirangane Gusti Allah ingkang nyangkep edongane tulak bilai kasane selam Ketok batu ku teneng ngedum lah kok nyokoleki gedang sih. Beh. Tak pikir mane bergas ya lah kok. Apa dulu ndapok? Aman. Boleh DCI. Belum sih. Kejatut kritik Ebong kok ngono kae.
Wah, kewabut dikadean. Iya. Bulan ini kata apa? Bulan ini kata kabut. Iya. Sadu garek turune. Oke teman-teman semuanya, sudah selesai ini untuk hajatan di pedesaan saya ya. Jadi mohon maaf apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ini. Kami akan vlog terus kegiatan kami, juga aktivitas warga di pedesaan. Itu jangan lupa selalu tersenyum, jika selalu bersyukur untuk menghadapi hidup ini. Kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukronet Channel. Sukronet Channel.